Kali ning kene iki. Nene. Mbak. Kledak kledak. Matur sembah nuwun Mbak Lia Sundari. Kena nggih tamba kesel, kena nggih jampine sayah mirasa temenanan kepenak laras. Yo nyemek-nyemek. Heeh. Yo, endi Mas jajak iki coba kaya apa? Nanti cae. Wah iki. Dan Kiai le. Syukur melu seneng melu marem. Bareng serampung kayo kawruh ngudi ilmu wonten isi Surakarta sakmenika sampun dadi tiyang jenengan. Wah, jan elok. Biyen kula nggih dados tiyang apa ya biyen tiyang. Tegese wong elok, saiki wong kondang, wong viral kaya ngono kuwi. Mergo nun sewu yen kanggene kula lho Mas Gareng. Dawuh. Dadi dalang karo dadi pelawak kaya jenengan, abot jenengan. Lah kula ngedep kelir, omong apa ae tetek mergo mboten adu arep kali penonton. Jenengan adu arep, mbanyel lek nganti ora guyu kan wajahe wong iki sampean ngerti kabeh. Nggih, leres. Ayo ngoten. Pripun hawane lek mbanyel lek genah biar penonton guyu lek genah sampean lek seneng. Lek suatu saat sampean mbanyel terus ora guyu ngono terus piye perasaan jenengan? Sakit kok, Pak. Sakit ya? Estu. Ngoten niku nampa bayaran mending mboten purun nggih. Purun. Lah tegese ra konsisten malian kaya ngono Lah kuwi. pripun kadung duwe kebutuhane, Pak. Kebutuhan oh nggih. Dadi kula ngerti menawi pelawak niku sok-sok anggere dier sukses niku wah lucu tenan Gareng jajak kae. Jenengan mudhun kok panggul lak tuwetek ngono. Wah, tetek estu. Dadak nggih. Ngoten. Nggih. Lek mboten lucu medun pripun? Mlipir ngoten. Kan buri kelir ngoten nggih. Oh nggih. Nggih, alhamdulillah gandeng menika taksih ukuranipun sawal ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nggih. Lepat kekirangan kula nyuwun pangapunten, semanten ugi lepat kula mbok menawi wonten salah lepatipun pokoke mang lho Pak, pokoke manget kok saiki nyuwun pangapunten. Mboten wonten ya kangge kula mboten wonten Mas. Sing jenenge panggung niku nggih kados mekaten menika. Yen nganti tido-tido ragu-ragu ewuh pekewuh mboten dadi niku mangke. Nggih. Nggih kedah ngoten niku sing jenenge profesional niku mboten nyawang sing dalang niku sapa, kuwi apane, pernae piye mboten kudu ngoten. Ning bagaimana kita bersama-sama